Cepet. Oh, celup nyai. Halo. Hei. Halo. Tak omongi. Rungokke. Wingi Mbah Gemblung lak wis omong to. Nggih, Pak. Kalau minum terlalu manis bisa serak. Nah, sekarang kamu serak bener kan? Iya enggak? Eh, tambane apa, Mbah? Tambane iki yo beras kencur. Wah, arak. Terus arak lambemu cuwil, arak iki marai. Lah iya, wong suaramu wis kaya robot kaya ngono kok. Dikene. Jan kaya robot. Oh ya. Aja ngombe lagi. Aja kelega nek ngombe. Lah ilang suarane. Jan. Ngombe pahit contone. Engko nek suaramu ilang, kamu enggak punya suara. Padahal mau coblosan. Apa kaitane? Coblos nang istri. Lu burung. Bare kula ge watuk pilek bare kula, Mbak. Gara-garane ora kulino adus banyu anget, adus banyu anget marake watuk pilek. Kowe iki ora kulino adus banyu anget. Nggih. Tak kira nek kowe iki ora kulino adus esuk. Bener iki, Mbak. Wis Mbak, oke. Ngopi. Iya, aku ya arek ngopi. Eh, ngeteh wae. Wah, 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 wah. Lah wong gek serak kaya ngono kok. Udut merokok. Ayo tansaya serak gerok ilang suaramu ora iso omong kowe. Kecut, kecut. Jan kowe iki kudu ngurangi rokok sih. Aku kapok ngombe gelegen Mbah ning aku ora kapok nek kon udut Mbah. Wah, kowe wis jan. Ayah, ayah. Unjuk kopi, Mbah. Ya, ya, ya. Aku ngeteh wae. Wis dadi kopimu. Sampun iki, Mbak, sampun, sampun, sampun iki. Nggih. Nggih. Ayo. Kopi ning moto marai ngeres. Elek. Apa meneh nek di kapiuk kene. Di kapiuk kene ning moto. Mripatmu. Awakmu iki jan kaya Bagong. Aku kuru kok, Mbak. Kuru gandaging. Sehat keluarga nggih. Mugi sehat. Nggih, alhamdulillah. Sehat iki penting. Nggih. Udeng niku apik niki. Motif nganu napa? Batik. Asal pundi niku? Kayu. Gawe dhewe apa tuku? Kayu wae, Pak. Tuku nggih, tuku niki tuku. Tuku. Mboten nggih jenengan kok. Jenengan iku kumise iki ning kaya sapa? Rano Karno. Nggih. Ora itu le beli ini. Oh, kalau ini saya nemu, nemu lambemu cuwil. Apa pokok nemu jan. Angger Mbah Gemblung duwe barang sing apik nyolong, nemu. Jan, kok sia-sia temen doan karo Mbah Gemblung lho. Wis, Dok, ngombe ngono. Pokoknya Mbah Gemblung wanti-wanti ya. Sampean ki kerja nang kene sebagai apa ya, pengelola Watu Putih view sing akur ya toh, saling mendukung. Nek sing ning dhuwur kurang personel ya di drop mendhuwur. Kontak-kontak itu penting kan, ada HT ya toh. Misalnya ada kendaraan mau naik, yang atas juga di anu kontak biar enggak crash di tengah jalan. Itu untuk keselamatan, untuk keamanan ya toh. Tempat wisata kan harus aman, harus bersih terutama. Aku mau ya, Bro. Esok mau wis disapu mau kan berarti gitu. Kebersihannya ini ya diperhatikan toh Mas Bro. Sampean ki ya seneng kebersihan. Ya wene wis adus, wis ganteng. Heeh toh. Dadi ketok enom e umure kaya umur gek 22 taun. 22 malahan kok 30. Tambah Jawa
Tombo Watu. Timbing dulu, diperes, cipuk banyu nih. Tombo alami. Wes dang dhewe. Bismillahirrahmanirrahim, tombo teko momolo lumono. Kecut le. Ora. Bimbing mulo ya kecut to. Nek sing sekrio susu. Thank you.